Kowe kudu yakin nek ilmune Allah Taala iku ora muktasab. Dadi Allah Taala iku ora iso misale Allah Taala terus kaya analis, kaya pengamat apa wait and see. Wah didelok sik. Dadi misale Allah Taala delok piye perkembangane santri. Sik le aku tak delok perkembangan ya ora ono ngono. Allah gak perlu melihat perkembangan. Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kata corona, sik to tak golek datane sik ra iso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing melarat-melarat ra wedi ra mangan. Gusti ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat kadang wedine mergo tugas iku pirsa kabeh. Lah iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ra iso Allah mbok lapori terus sik tak pertimbangno sik ora ono niku. Ilmu Allah Ta'ala itu la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis pirsa. Ada ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah Ta'ala. Mun terus kula terusna. Wa wajibun lahul wujudu wal kitab. Wa wajibun lan wajib lahu kedhi Allah Ta'ala apa al-wujudu apa sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah Ta'ala al-wujudu te sifat wujud. Wa wajibun lan iku wajib lahu kedhi Allah Ta'ala al-wujudu te sifat wujud. Ya tentu Allah itu harus bersifat wujud karena cara berpikir oleh diwalik. Kowe muni sifat sik ya oleh, muni zat sik ya oleh. Ini sifat sih misalnya ini alam raya ini besar dan detail ya, alam raya ini besar dan detail pasti kekuatan besar yang bisa menciptakan alam ini ya, kekuatan besar yang menciptakan alam ini. Nah kekuatan itu arot itu sifat, tentu kekuatan itu butuh zat sing ditembleki kekuatan itu nama. Nah kalau butuh zat sing ditembleki kekuatan itu berarti kudrah tadi harus menemplek pada zat. Nah, sing ditemplek itu tentu suatu sing wujud. Mulane cara berpikir mulane oleh berpikir sifat sik menuju zat utawa zat menuju sifat. Mergo sifatu dzati laisat aina dzati wala ghairan siwahu dan fisali. Kowe mikir sifat iku ya menuju zat, mikir zat ya menuju napa sifat. Mulane eling-eling ya, jadi misalnya alam raya inna lihadal alam mukhtisan wal mukhtis iku mesti du kudratin tamah utawa hadhil alam diciptakan oleh kudroh sing dahsyat. Nah tentu kudroh iku nemplek ning gone qadir napa ning gone napa qadir. Lah qadir iku kudu wujud. Mosok sifat ning sifat kekuasaan nemplek zat sing boten napa wujud boten mungkin. Wal kidamu lan wajib kidam. Nah ini malah lebih logis lagi. Ning dinggon jenenge makhluk iku ya mutaakhirun anil khaliq. Napa makhluk mesti mutaakhirun anil khaliq. Dadi nek alam raya iki wujud, mbok kaya apa kunane Nabi Adam, mbok kaya apa kunane bumi iki misalnya wis ratusan tahun yang lalu atau ribuan tahun atau jutaan tahun yang lalu, tetap dhisik sing gawe napa? Tetap dhisik sing gawe. Makanya Allah bersifat kidam. Kada kaya mengkene baqaun ta sifat baqa. Abadi. Hanya gini, kalau wujudnya Allah Ta'ala itu tidak disebabkan oleh apapun, berarti tidak ada apapun yang bisa menyentuh Allah atau merusak Allah. Karena ketika wujud tidak dengan kekuatan apapun, tapi qiyamuhu binafsi. Nah tentu seterusnya juga gitu, tidak ada kekuatan apapun sing iso menyentuh keabadian Allah. Mulane anggere ana kidam mesti wajib baqa. Nggih, karena tadi enggak mungkin ada kekuatan yang bisa menghilangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketika Allah wujud, itu wujudnya tidak bergantung apapun. Itu jenenge apa? Qiyamuhu binafsihi. Kalau nak bahasa Quran apa? Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. La yusabu kang ora iso den campurna apa baqa bil adami kelawan ora ana. Dadi angger Allah wis kadung wujud ya ora bakal terjadi adam. Karena untuk menjadi adam butuh mukdim, butuh kekuatan yang bisa menghilangkan. Sementara enggak akan ada kekuatan yang mampu menghilangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebut apa Al-Qayyum apa? Al-Qayyum. Nah, beda nak srengenge meskipun apapun dahsyatnya matahari, dia itu diciptakan apa? Artinya ada kekuatan yang lebih besar ketimbang matahari. Makanya dia ada sekarang pun tetap berpotensi tidak ada.
Wa annahu lima yanalul adam wa annahu lan sak temne Allah taala lima maring perkara yanalu kang iso menyentuh apa al adamu sifat ora ana iku mukhalifun iku zat sing nyulayani. Allah itu akan selalu berbeda dengan sesuatu yang tersentuh oleh ketiadaan. Ya, cara bahasa apalan kita napa mukhalafatul lil hawadisi. Allah akan selalu beda dengan sesuatu sing potensi tidak ada. Meskipun alam raya ini sekarang ada, tapi hakikat potensi dasarnya adalah tidak ada. Karena wujud setelah tidak ada, setelah ada pun nanti tidak ada. Itu apa wa annahu lima yanalul adamu mukhalifun. Jadi Allah itu berbeda dengan sesuatu yang nanti menjadi tidak ada. Atau dalam bahasa terkenal apa mukhalafatul bil hawadisi. La burhanu hada utai buktine iki, burhanu hada utai buktine iki ku al-kidamu sifat kidam. Nah, buktinya apa kalau Allah beda dengan makhluk? Ya buktinya sifat kidam karena semua makhluk itu ada dari tidak ada. Sementara Allah mulai dulu-dulu ada. Jadi apa burhanu hadal kidamu. Qiyamuhu bin nafsi utai Allah utai jumenengai Allah. Qiyamuhu te eksistensine Allah. Cara makna saiki qiyamuhu te jumenenge Allah atau eksistensine Allah. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Iku bin nafsi kelan dadi Allah piyambak. Karena Allah berdiri sendiri. Bahasa terkenal apa qiyamuhu bin nafsi. Itu ana cara Quran al-qayyum napa? Al-qayyum. Wahdaniyatun tur utai Allah iku esa. Wahdaniyatun tur utai Allah iku esa. Munazzahan tur khalidin bersihno apa ausafuhu pira-pira sifate Allah taala apa ausafuhu pira-pira sifate Allah taala sifate Allah sifate kabeh saniyatun utawa ausafuhu utawi pira-pira sifate Allah taala iku saniyatun iku agung ya sin nganggo sin maknane agung napa sana ini maknane apa agung wazir wa sana saniyah maknane apa agung dan berseno andidin saking waliane. Jadi nek Allah di sifat wajib, moko waliane iku barang mukhal. Ya tak baleni Allah itu di sifat wajib, moko waliane iku sifat mukhal. Misalnya Allah duwe sifat wajib kudrah, berarti mukhal sifat ajiz napa? Allah duwe sifat iradah ngersakno, berarti waliane sifat kepeksa. Kayak kowe ra kepen tuwa ngerti-ngerti tuwa, kowe ra kepen elek ngerti-ngerti elek. Berarti kan wujudem saiki wujud paksaan. Kamu kan ndak ingin seperti ini. Tapi takdir ingin iki. Lah Allah ndak bisa seperti itu. Yang diinginkan Allah pasti kesampaian karena Allah di sifat iradah. Nah, berarti enggak boleh Allah itu ajiz, ora iradahe enggak kesampaian atau mukroh dipaksa. Ausibhin utawa Allah serupa sangka sing nyerupani, terbebas ausibhin lan Allah iku terbebas sangka sing nyerupani. Karena tadi enggak mungkin kekuatan apapun mirip kekuatannya Allah taala. Misalnya dari segi qadim saja sudah enggak mungkin tertandingi, apa? Dari segi qadim saja sudah enggak mungkin tertandingi. Misalnya ada orang sakti sesakti apapun, paribasane bisa menghancurkan matahari. Tetap dia wujudnya itu setelah enggak ada. Itu aja sudah beda dengan Allah. Misalnya suatu saat ono monster sing iso ngancurno matahari. Itu tetap saja dia tidak akan menyamai kekuatan Allah. Baru wujudnya terlambat, ada tahun lahirnya, ada tahun wujudnya saja sudah bukti dia tidak selevel be Allah. Mergo wujudnya ba'da alam yakun, wujudnya dari tidak ada. Jadi melane sifatnya Allah niku paling pokok niku termasuk kidam. Melane Allah nyebut wal awalu wal akhiru ya ben kowe iso ngaji. Dadi Allah ketika disebut awal iku wis artine la syibhalah, enggak akan yang mirip sama Allah. Wal akhir Allah bereksistensi abadi. Iku wis ra akan tertandingi. Mergo apapun hebatnya monster tadi pasti berakhir. Mane Allah dengan bangganya, dengan fakhrnya, dengan kibrianya, dengan sombongnya, memang sifat sombong itu bagus untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi walahul kibriya fis samawati wal ardi. Mulane sombong iku sifat sing diharamno kanggo makhluke, mergo khusus ning Allah Subhanahu wa taala. Syarik kentor Allah terbebas sangka syarik, mitra utawa sing menyamai mutlakon kelan mutlak. Jelas Allah juga enggak akan tersamai.
Wa walidin lan Allah terbebas sangka status dadi wong tuwa, kada iku kaya mengkene munazza al waladu ya status terbebas sangka status dianakkan atau diwujudkan. Wal astiqai lan terbebas sangka kanca, maksudnya sangka al muin, penolong. Maksudnya Allah ketika menciptakan langit bumi, ora perlu koordinasi ambek malaikat, terus koordinasi ambek para punggawa, para pengambil kebijakan. Nah, ini ora perlu ngono. Allah saged menciptakan langit bumi dengan kekuatannya sendiri, wahdahu la syarikalah. Napa wahdahu la syarikalah. Mulane wong iku ya kenal malaikat iku wis nggo perintah Allah, tapi coba imani teman-teman. Piye-piye malaikat itu ora tau bantu pangeran, nggih. Jika kenal malaikat apapun dasate malaikat tetap rasul, napa? Rasul iku utusan. Dadi ora usah dipikiran Allah gawe langit bumi iku melibatkan sekian malaikat. Ana ora ra iso kaya goblok kowe neraka ngono. Neraka. Dadi malaikat itu statusnya rasul. Rasul iku mursal sing diutus, sing ditugasno. Dadi Israil dhewe iku ya ora roh apa-apa. Kon mateni kowe terus mateni. Dadi ini ora mikir apa-apa. Tapi dia ndak hebat-hebat amat ketika ndak digerakkan Allah ya ora iso. Lan iman iku ana iman tasdik, ana iman prosedur. Cara kula takoki kepercayaanane malaikat ya percaya mergo Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat. Percaya kekuatan malaikat ya percaya, tapi biasa wae. Kenapa kita butuh mengatakan biasa? Aja sampai di hati kita ada pikiran Allah gawe langit bumi ku kangelan, isane mergo dibantu malaikat. Itu kafir kena ngono. Yes. Sebenarnya ketemu Israel biasa wae. Kowe njabut aku wis diperintah Allah ta durung, tetep mbok takoki. Wis di bukti ini, suratnya di betul tak kau ya, paham? Tapi nak Israel mana? Kalau tidak melarat atau mati, yes, melarat atau mati. Yo, aku nih dunia melarat, ke wani mati ini aku baru langsung swargo, matilah nang. Jadi Israel, orang mesti mau melarat, maksiat ini dunia, ribet, no? Tapi jelas ngoten ya, melane iman itu, nopo banyak. Wong-wong hakikat sing nyebut malaikat iku kangelan, ora kok krana apa-apa. Mergo kadang ana makom sing repot nyebut malaikat. Iku kuwatire ana iham, ana salah pikiran atau salah persepsi nek kekuatane Allah mergo dibantu napa malaikat. Mulane kulillah sumadzaruhum fi khawdihim yal'abun. Mulane wong-wong kasef, wong-wong hakikat nek wiridan muni Allah, Allah, Allah. Maksudnya Allah la syarikalah, tidak ada yang membantu, la mu'inalah tambah pembantu. Paham ya? Soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri, sing jabut nyawa Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing diutus ngurusi wahyu Jibril, karena Allah menghendaki ada itu. Tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong, karena Allah tidak butuh ditolong. Jadi kita salah paham. Jadi kira perlu terus mati khai Mikael terus, wis tak Fatihah terus ben Mikael simpati. Oh nek simpati ngekek rezeki. Mikael dhewe iku ya melarat ta. Masa mau Mikael iku sugih. Agak ditugasno pangeran yo ora iso, napa? Mikael dhewe ora dipo-opo, terus duwe tabungan di ATM yo ora duwe. Enak gak dikersane. Oh. Lagi mati ke Allah ora butuh Fatihahmu. Ya wis anut ae pangeran jatahe piye wis. Wong jelas kowe ora mati nek rezekimu urung entek. Ngene akeh wong melarat iku suwi mati. Mergo njupuke sithik-sithik. Wong nek sugih cepet mati, mergo dijupuk akeh-akeh. Tapi wong sugih ora cepet mati, saking akeh donyane dijupuk akeh-akeh ijek uta. Wong melarat kok mati, mergo jatahe suwidik dijupuk ya wis. Entek ya. Nek ben awet urip, sedina mangan sak puluhan. Kuwi ku awet mesti. Mergo ning kono misale jatah 2 pintal dijupuk sak puluhan iku awet. Wis jatahe mok 2 pintal mangane tanduk wae. Ku tepentek kenapa? Tepentek. Wong iku mati sakwise jatah rezekine. Tek. Paham ya dadi. Dadi iku nek kowe ngerti jatah mok 2 pintal iki mangane mesti lho. 10 sedina 10. Iku awet ya. Tapi nek 2 piring serong piring tanduk bariku mindo bab duwalu ra iso turu mangan meneh cepet mati gitu. Cepet mati. Ya eling-eling ya. Mulane kula niku ambek hubungan kula ambek malaikat iki kadang ya kadang eling kadang ora. Mergo
Eling yo penting, piye malaikat makhluk sing diciptakno Allah. Lali ku yo penting, piye kulillah sumadzarhum fi khawdihim yalabu. Dadi ben mlane nabi-nabi yo ngono. Nabi-nabi kadang ketok kangen mbek malaikat Jibril. Wong pancen malaikat Jibril kancane Kanjeng Nabi. Kadang-kadang Nabi ketok kangen. Sampai saking kangene Nabi nak Jibril rono kadang ditegur, ya Jibril, kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya, tilek aku, wong aku banyak masalah. Tentu Nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, mau dibunuh orang kafir. Kenapa kamu tidak sering ke sini? Kamu itu teman saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini? Masyhur terus Jibril ngendikan apa? Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Saya ini tidak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Jadi ra iso malaikat kangen-kangenan sampai Kanjeng Nabi kurang apa nih Kanjeng Nabi. Wak pelake Jibril. Iku kangen malaikat Jibril ora iso terus di WA rene Jibril ora iso. Tetep ora iso, tetep wis ketep prosedur kan. Mulane wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Terus malaikat Jibril matur Kanjeng Nabi, kowe tenang emat. Senajan tak aku ora sering turun ning kowe bela kowe ketika dimusuhi wong kafir wa maka rabbuka nasiya kira usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Jadi kamane cara Jibril cek aku medun cek gak medun tetep kowe dalam riayatillah dalam tanggungane Allah. Jenenge apa wasfir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ya dadi kowe ini wis tenang ae cek Mikael gak kenal kowe tetep Allah ijek eling nak gawe kowe. Lah berhubung apa eling nak gawe kowe ya eling nak kowe butuh mangan, butuh rabi, terus butuh ngayal, butuh nglamun, dituruti kabeh. Ya sedurunge nyata dituruti. Apa? Wis yakin nek apa eling kowe Gusti jenengan mun sing damel kula. Ijek eling. Ya eling jute kere ya mangan ora eling piye jute. Jute kere ya bagi. Guyu-guyu dhewe pikir kali, Pak. Jute kere ya apa? Ya eling-eling dadi mulane ngaji ku angel-angel gampang. Kowe lali malaikat itu ya salah. Piye malaikat diciptakno Allah. Tapi terlalu eling kekuatane malaikat itu ya salah. Engko suwe-suwe setan merasui kowe terus ngekeki faham na Allah iku dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat kafir ngene. Mulane yes kulillah sumadzarhum fi khawdim malabun. Nah wiridane wong toreko-toreko Allah. Zaman dhisik ku diomongno mbek paham. Saiki alhamdulillah ra paham. Allah ngerti turu. Amit-amit tenan saiki. Allah takut. Maksudnya piye? Suwe jare guruku ngene. Takoke pokoke ngene, pokoke mbahmu ilmu kok pokok-pokok ya ora iso. Ilmu iku ana tadabbure, ana ta'ammule. Mergo muni Allah iku ben ora ana kekuatan kecuali kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Jenenge la haula wala quwata illa billah. Mulane nabi-nabi ku tadi kadang-kadang ketok butuh malaikat. Gue iling-ilingan nak malaikat iku wujude dikersakno Allah. Tapi nak pas usul utawa pas kasyaf ora gelem yo tolong malaikat. Masyhur ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis sampe diobong Namrud, geni wis mulat-mulat. Terus wis karuan diobong ning tengah geni, Jibril teko. Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu. Masyhur jawab Nabi Ibrahim, amma ilaika fala. Kalau ke kamu saya tidak butuh. Yo maksudnya ora mbek aku, tak sampekno pangeran. Kowe ngomong apa ya? Jibril. Piye kowe sampekno pangeran? Pangeran rasa kowe wis pirsa keadaan kowe malah aneh-aneh. Dadi zamane malaikat Jibril kon ngaji meneh ribet Musa Nabi Ibrahim masih ngono. Piye kabeh kodo pangeran? Maksudnya pangeran roe nang ngenteni mbok kandhani. Oh ngenyak wong. Yo pangeran wis pirsa tanpa mbok kandhani. Iku jenenge maqamul khullah. Nah pas iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman apa? Dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi ya kadang-kadang ya butuh Jibril. Piye-piye wujude Jibril Mikail itu wujud sing dikersakno Allah. Sebab muni ora usah Jibril, ora usah Mikail, aku langsung Allah. Kowe ku sapa cuculung sang langsung cara jelas. Tapi kowe menamuni Jibril engko resikone tadi. Allah iku iso nyampekno wahyu nak ditulung Jibril, nek ora iso kafir. Mulane kulillah sumadzarhum fi khawdihim yalabun. Terus dadi wiridan ya wong toriko. Macam wong toriko wis do bener. Dene do jerem ngaji sithik ngono bener. Mari wis gak gelem ngaji yo. Ajane ora gelem ngaji wis toriko, atine apik terus ngaji. Oh langsung wali, yakin.
Mari kono Allah tok ora gelem ngaji, sing kowe ngaji tok ora tau eling pangeran. Dadi kono ora dadi wali mergo goblok, sing kowe ora dadi wali mergo wangkot, mergo ora tau. Oh wis akhire bulet. Apa? Bulet nganti wis rame-rame dunya. Tapi kira usah nyesal ngene iki yo kersane. Wujud tem sing ngene iki yo kersane Allah. Yo wis ditulis nang Mahfud karir wis tok kene iki tok yo kudu rido apa? Gak rido malah neraka, no? Nah, kenapa Kang bodoh kok gak nyesal lo wajib rido mek kodok-kodok. Makome rido mek kodok. Podok bodoh ya tenang, ra di prestasi ya tenang. Kok tenang Kang modal gak di karir, rido mek kodok. Makome dhuwur, no? Rido mek kodok. Wa qudraton iradatun wa ghayarat. Lan Allah di sifat kudrah. Iradatun tur di sifat iradah. Wa ghayarat lan bedani apa sifat irada amron ing perintah wa ilman lan bedani sifat ilmu. Maksudnya Allah ngersakno Abu Jahal iku kafir. Nggih Allah ngersakno Abu Jahal kafir, tapi Allah merintahno Abu Jahal mukmin. Iku jenenge apa? Sifat irada iku beda mek sifat amar. Mergo Allah selalu memerintahkan kebaikan. Tapi apa artinya perintah itu di depan kersane Allah sing ngersakno wong iku gak pernah baik. Sampeyan delok teng sarah qauluhu amron nggih. Sampeyan delok teng sarah amron min awamirihi ta'ala. Faqat amara Allah. Mongko teman-teman merintah sapa Allah taala Abu Jahlin bil iman. Allah merintahna Abu Jahal kon apa? Iman. Tapi wa arada subhanahu wa ta'ala kufrahu. Napa kufrahu. Jadi kamane irada ya ben irada, amar ya ben amar. Nah, makanya Mu'tazilah berpendapat elek itu karepe setan karena Mu'tazilah enggak bisa menerima konsep mosok Allah merintahno kemudian berkehendak yang lain. Nah, cara ahli sunnah ya semungkin wae. Kayak ngene lho kamane, kowe di santri nakal, raine serai nakal gak sregep. Terus kowe men ngongkon sregep. Kowe ayo roh nak kongkonanem iku ora berarti di depan wong sing ora bakal sregep. Paham ya? Kowe aku ngomong kowe Kang sing alim alamah, ora rai-rai gak meyakinkan ini kan ya ora iso. Tapi mosok sak kiai mendingan Kang sing bodho Kang kan ya ora mungkin. Ya akhirnya ngongkon Kang sing pinter. Nah jantan ya rada ngerti nek ora bakal terjadi. Ya. Jadi kamane Allah merintah iku mergo barang apik tentu iku diperintahno. Tapi tetap kejadiane sesuai kersane Allah. Jadi wa ghayarat amron wa ilman. Ilman karuan Allah ngutus Abu Jahal iman. Ya Allah ngutus Abu Jahal iman. Tapi Allah pirsa nek Abu Jahal berakhir kafir. Iku jenenge apa? Irada iku ghayarat amron wa ilman war ridho. Sekaruan Allah ngutus Abu Jahal iman. Allah ya ridho nek Abu Jahal iman, tapi kejadiane kafir. Kama kujen perkara sahabat kang tetep apa. Wa ilmu ta ilmune wa ta'ala wa yuqalu lan ora kana den ucapno apa ngene muktasabun ta ilmune wa ta'ala iku digolek-goleki. Nah kowe kudu yakin nek ilmune Allah taala iku ora muktasab. Jadi Allah Ta'ala itu ora iso misalnya Allah Ta'ala terus koyo analis, koyo pengamat apa wait and see. Wah didelok sik. Jadi misalnya Allah Ta'ala delok piye perkembangan santri. Sik aku tak delok perkembangan yo ora ono ngene Allah gak perlu melihat perkembangan. Jadi misalnya Allah mbok lapori Gusti zaman akhir kok kata corona. Sik to tak golek datane sik ora iso. Berarti Allah nyari-nyari data. Allah wis pirsa tanpa mencari-cari. Tahun sakmene terjadi corona terus wong keweden. Sing marat-marat ra wedi ra mangan. Gusti ono wis pirsa kabeh. Paham ya? Sing wedi pejabat kadang wedine mergo tugas iku pirsa kabeh. Ya iku ora usah ngenteni nyari-nyari. Dadi ra iso Allah mbok lapuri terus sik tak pertimbangno sik ora ono niku. Ilmune Allah taala iku la yuqalu muktasab, tidak bisa dikatakan mencari-cari atau dicari-cari. Wis otomatis pirsa. Dadi Allah ora perlu rapat, gak perlu apa wis pokoke kabeh sing terjadi sesuai ilmune Allah taala. Penyelesaiannya ya padha. Ketika Allah ngendaki selesai ya selesai, tapi dari awal wis pirsa umur kamu sekian, jatah rezekimu sekian. Ora kok Allah nyari-nyari apiye wong ngene tak kei dhuwit ta ora. Tak pikir sik ya ora ono niku pokoke otomatis kabeh minal azal ila kido idunya wal akhirat entek semuanya kabeh ku wis sesuai skenario ini Allah Subhanahu wa taala. Mulane ora usah nyesal, elek ora usah nyesal, goblok ora usah nyesal, sok ben ndek bojo cerewet ya ora wis kabeh nikmati kabeh kersane apa.
Paham ya? Mulane sampean bojomu cerewet terus ya Allah dik kowe wong hebat. Cerewet ora darah tinggi. Suatu saat kok bojomu mati mergo darah tinggi. Wanjane kudune tok kene tok. Wis pokoke terus. Wis pokoke wa ilmuhu wa la yuqalu muktasab. Fatba mongko anu to sira. Fatba mongko anu to sira sabilal haqi ing dalan kebenaran. Watroh lan bunga ngosira, watroh lan bunga buang ngosira ariyaba ing grobro keraguan. Wis kowe kudu yakin nak kabeh sing terjadi pada kita iku kabeh kersane Allah. Soal kowe kadang ngeluh nasibmu wis imbo-imbo ae. Imbo-imbo ngeluh sawangane. Kan ya lucu, misalnya kira tau ngeluh. Ya lucu kan. Duit ra duwe melarat terus gak tau ngeluh sawangane kan koyo malaikat no. Wis pantes-pantese ngeluh. Tapi ngeluhe iku mung lucu-lucunan ae, pantes-pantese manusa ya ngeluh. Tapi rasa mbok jero-jero, soalé kulillah sumadzarum fi khawdihim yalam. Kayak sampean ngene aku lho, aku dadi kiai ora tau ngeluh. Ora santri pinter goblok setengah goblok wis piye kabeh kerja apa pangeran nek sing ngersakno ki iso. Kanjeng Nabi kurang tope, iku ya ana umat sing munafik, Nabi tenang ae. Manjane kowe kabeh kersane Nabi protes, Gusti kula niku nabi paling top. Kok ada umat munafik isini-sini kula ora ono. Ya santai wae Nabi ya, santai. Ngono munafik ya kersane pangeran. Kok menawa kira munafik mung goblok tok enteng apa? Enteng ora, saya tenang ae, tenang. Aman apa? Aman santai. Hayatuhu kadal kalamu sam'u tumal basar bi idzi atana sam'u. Lan iki terus. Hayatuhu terautai Allah itu di sifat hayat urip. Sifat hayat itu otomatis artinya kalau Allah punya sifat kudrah, punya sifat iroda. Sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudrah berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe iso muni mayit iki kuwasa mangan ya lucu to jeneng mayit kok kuwasa mangan kan paradok. Sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat, perkara apa wis otomatis. Angger kudra iroda ya mesti hayat. Tapi ya hayat itu ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun iku sifat sing identik napa? Mesti ya otomatis kan wong iku mangan, berarti wong iku hayat kan. Wong iku mlayu berarti wong iku hayat. Nah ning Allah nggih ngoten, Allah kudra berarti hayat, Allah iroda berarti hayat, Allah kalam berarti hayat. Kada al-kalamu, temkene al-kalamu itu sifat kalam, as-sam'u sifat mendengar, sumal basar mengkono sifat ningali. Bidi kelan mengkene ata teka nak ing kita apa as-sam'u apa dalil sam'iyah, dalil sangka Allah taala. Bidi kelan mengkene ata teka nak ing kita apa as-sam'u dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki rungono tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Mulane kula mbek ora ngalim kagum. Wong alim ribet kadang. Kita terangno ya khase wong alim. Kira paham lah pokoke rungokno. Aku yakin kira paham tapi rungokno. Engko sesuk paham napa? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi iku pangeran ngersakno ngono ya akhirnya setuju. Yaiku sifat kalam, rungokno ya kalam sama basor ilmu. Ya, tak baleni ya kalam sama basor ilmu, papat ya. Rungokno ya, pokoke utawa bola-balik sama basor kalam ilmu. Cara wong alim. Ya engko kowe bayangno dhewe dadi wong alim, bayangno. Ya bayangno ki dadi wong alim cerdas, paham terus ramen urusan utang, dhuwit, nasib terus. Kayak kula mboten ate mikir nasib kula piye sok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng. Wae kula sanad kersane Allah. Nah kowe kan gak wis melarat sik brontak kok. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa. Wong melarat tuh akeh brontak itu. Mane kadal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet kekafiran. Tapi ora brontak ya ora iso. Ya ora brontak melarat mulai bae bapake sampai dik. Iku yo mangkel tenan nek dene cara ora brontak kuwi. Ya rungono ya sama basor kalam. Awas kena rafam kafir. Tapi ki khase wong alim. Kowe rafam ra apa-apa. Nah, misale rungono tenan. Aku ngomong ini misalnya, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng Allah riyen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok iman. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya saya mengatakan kana
Zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu. La natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna Zaidan qaiman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Yatakallamu bihadza mergo ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza fayatakallamu bihadza. Wa hadza kemana ya paham ya. Berarti kalau ono kalam, ono ilmu. Nah, saiki podo. Ketika dikabari akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna Amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus santri jenengan niku wis melarat tukang lamun. Ya yes, bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basor ya sama. Absortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basor yujibul ilma napa? Maka cara Imam Asy'ari, Imam Maturidi, al-kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza. Berarti sama, apa kalam ambek ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'alluqe sifat kalam sama basor ilmu itu sama. Ta'alluqe adalah ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaih, menjadi tahu. Paham ya? Jadi lah nak ngono, gunane apa kok ana sifat papat wong muta'alake sitok, yaiku berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atanasam. Wis ora usah mikir ngono, pokoke pangeran iki istilahne date samiun. Basirun, mutakallimun, ya ngono ora usah mbok takok. Gunane apa sifat sami? Wong akhire ya ya'lam. Gunane apa sifat basir? Wong kesimpulane ya ya'lam. Iku cara pikirane wong pinter. Lah alhamdulillah akeh wong bodho, ya ora mikir ngono. Lah iku pinter ya, aku lare gumen. Kadang wong bodho iku luwih pinter. Wong bodho kan enak. Sami basir, Allah zat sing rungu lan sing mirsani, kan gak mikir. Padahal asline iku nak mbok pikir. Lah apa Gusti ada samiun basirun? Kok gak digenti alimun yang maknane padha. Pemene nek ngene malah kafir ya. Allah itu mendengar di konteks-konteks yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat loh. Ya malah keliru tuh. Berarti ketika masmuat Allah ora basor. Ketika mubasarat Allah gak sami, malah goblok meneh. Paham ya? Yes pokoke malah nek wong alim nak manani malah ra jelas. Kena di kiai alim alama usul ning pangeran sih mana nih nawajana samiun sing pirsa basirun sing pirsa. Mesti murid juga piye kiai iku. Sami iku mendengar, Mbah. Sami kok pirsa, sami iku mendengar. Tapi jare sing alim lah ya jong-jong nek mendengar terus dadi apa? Pirsa. Lah apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Misalnya kita kok ngono. Kowe lho, kowe tak takoki, apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Mboten kan? Tapi wong nak goblok ora tau mikir ngono. Mulane kula ini syukur di murid goblok seneng. Iku penting. Dadi ora ana wong bener tauhid kaya wong goblok. Wis ngandel. Lho kula ora ngene nate berduaan mbek Mbah Mun teng MGS diterangno ngene. Mbah Mun dhewe aku seneng gak murid goblok. Tapi nak muridku goblok kabeh yo iso dadi kiai. Ya tau diterangno wong loro nek iku kudu guyu kadang. Kok murid goblok iku guling-gilingan nak donya ku gak ruwet ngono. Gak usah mikir ngono. Allah iku ya sami basir. Sami kundat sing midanget. Oh dadi Allah dengar apa saja. Basirun sing mirsani pirsa apa saja. Iku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman saja. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat muta'alaknya sama. Mulane kabeh iku balike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmune Allah iku ora butuh menunggu mendengar, menunggu melihat. Tapi faktane Allah ya mendengar, ya melihat. Beda loh. Menunggu sama ya. Makanya kena maknane ngene inna wa sami'un dzat sing mendengar. Tapi ilmune Allah taala ora disebabkan mendengar. Tapi Allah selalu mendengar. Beda kan? Aku dadi wali kan sedang ngono dadi wali. Wali jalur ilmu, napa wali jalur ilmu. Wali ku macam-macam. Jalur ridho mek kodok kodar ya wali. Kayak kowe goblok ridho banget pangeran niku ya wali. Kayak fakir diuji fakir bojo judes kok ridho ya dadi wali.
Cuma kok mati stroke ngono, tapi yo. Iya wali, ya, tapi yo wali, wah. Ono wali jalur sugih lho, mau iki wali. Paham ya? Tapi ono wali jalur ilmu paling ruwet, napa? Paling ruwet. Mergo kudu cerdas, kudu ruwet-ruwet. Peminatnya ada banyak, ruwet. Ya napa? Ruwet. Makane cara Imam Maturidi sifat Allah Ta'ala itu mau 13. Jadi ahli sunnah kita itu kan ahli sunnah ala as'ariyah. Makane ahli as-sunni al-as'ari. Sebenarnya kita ahli sunnah yang beraliran asy'ariyah atau asy'ari. Kalau Imam Maturidi ngitung sifat Allah Ta'ala mau 13. Mergo dekne iku mbuak sifat maknawiyah, napa? Ambek sifat wujud, ambek sama basar kalam didadekno sitok ilmu. Masyhur Imam Maturidi ya sama basar kalam sitok dadi ilmu. Mergo wau. Ya saya ulang lagi, saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti alim tu anna Zaidan qaimun, berarti atakallamu bihadza li anni a'rafu hadza. Paham ya? Utawa nasma anna Zaidan alimun. Artinya a'lamu anna Zaidan alimun, bitorikis sama, apa bitorikis sama karena mendengar. Atau alim tu anna Zaidan alimun, artinya ya alim tu anna Zaidan alimun bitorikil ilm. Jadi fal basar ya yu'addil ilma wasam'u ya yu'addil ilma wal kalam ya yu'addil ilma. Nah, menon ta'aluke kabeh iku ilmu. Ya mulane iku dadi barokah Ahmad bin Hanbal. Mulane kula niku sering matehai Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbal iku wong sing ra iso debat. Yo ora tau ngaji mantek. Tapi pas debat ambek Khalifah Ma'mun niku dekne pinter. Yo pintere pas iku tok, bariku wis ra pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Jadi wong keramat itu Ahmad bin Hanbal. Dekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Tapi pas debat iku pinter. Bariku wis ra pinter meneh. Dekne iku percaya ilmu mantek iku filsafat haram. Masyhur. Cara pikirane Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin Hanbal. Iku kan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kon yakin nek Quran iku alasannya Khalifah Ma'mun masuk akal. Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab itu kan perkara sing anyar. Napa? Lah nek Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ora ngono kok dikomentari. Jadi cara pikirane Khalifah Ma'mun, Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu. Paham ya? Jadi kamane ana peristiwa Abu Lahab kafir terus Allah ngomentari kekafirane Abu Lahab, berarti fal Quran hadis dong tuh sampean ya rada masuk akal napa mergo fenomena Abu Lahab modern berarti Allah ngendikan itu ya saat itu. Paham ya? Engko ana peristiwa Nabi ape dipateni wong kafir kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarikhnya, berarti terus Allah ngendikan terus saiki komentar berarti ya saat itu berarti hadis semua. Nah, karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif jadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun. Terus kabeh darani Quran iki napa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim di penjara dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa masyhur. Takoki mata qulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kullu hadhihi hawadis. Wes dibebasno dene. Bareng pasno mirip pindah Mesir. Setakoi, mosok jenengan darani kitab Quran Qur'an Zabur hadis gak drijiku sing hadis. Enggak ada nama Ma'mun, penting aku mirip. Lane wong Syafi'i do ahli politik, mergo dhisik Imam Syafi'i ku ya wis ngono dene sanate ngono. Tapi aja barani ngakali ku kowe nak ngakali. Soale bebas ya pindah Mesir. Aman, apa? Aman amal gak? Ini atok mati. Masyhur debat. Nah debatnya Ahmad bin Hanbal persis kau ilmu sing tak utarakno mau. Kowe nak paham mesti paham. Terus Imam Ahmad bin Hanbal ditakoki Ma'mun. Allah Ta'ala yaqulu fi abilah bin wa yaqulu fil hadisat. Nganti diomongno iku mergo barang hadis. Lah ana Abu Lahab iku kafire barang hadis berarti komentarnya Allah tentang Abu Lahab yo hadis. Ya saat itu Allah ngendikan tentang mosok barang ora ngono wis dingendikano. Terus jawab Imam Ahmad itu lucu. Taqulu annallaha ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. Berarti dia berpendapat ketika Allah wujud itu gak ada pengetahuan tentang apa yang akan datang. Ya ora ya wis pirsa. Lah iya wis pirsa terus dingendikan.
Jadi ra penting barang iki terjadi ta ora wis pirsa terus dihentikan. Kaya aku saiki srengenge kan rong surup saiki. Terus aku ngomong, "Gharabati samsu, kok srengenge ku surup." Dhisik diomonganku mbek surupe srengenge. Lah iya, saiki aku ngomong, kok srengenge surup dhisik di surupe srengenge mbek omonganku saiki. Dhisik omongan. Lah iki Allah ya takallamu bi kufri abillah bin yataqaddamu ala kufri. Kan enggak ada masalah. Kama annaka ya amirul mukminin taqulu hudan tatlu syamsu. Waqad qul ta'ala wa lam tatlu syamsu. Fa hudan tatlu syamsu. Kayak kowe amirul mukminin ngerti nak sesuk iku srengenge terbit. Zaman saiki urung terbit. Masalah gak? Ya ora masalah ya ngomong saiki kejadiane sesuk. Pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik. Kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir. Ngendikane wis dhisik. Makmun ra iso. Wong kaget kabeh lho sampe lu ngaramno mantek kok iso mantek. Bariku ra iso nae. Maksudnya ra iso nae mergo ngaramno. Lan nek ra iso mantek alhamdulillah. Mergo iku ilmu sing haram. Senajan to kira iso mergo goblok wis alhamdulillah. Jadi mulane wong sing syukur ya kowe ra iso mantek alhamdulillah ana sing ngaramno mantek. Paham, wong tasawuf ngaramno dako ikut fikih, detail-detaile fikih. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Dak men ngaji kitab tasawuf. Wa alaika bijtina bidako ikil fikih. Kowe kudu menjauhi detail-detaile fikih. Fa inna dzalika yuksil qalba. Ngono iku mariyati atos. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Itu sing syukur ya, wae sing syukur. Kok sebagian ilmu pancen diharamno ulama, kaya mantek iki diharamno ulama. Alhamdulillah orang diharamno wis ra iso. Wis apa? Gak iso. Rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detaile fikih. Alhamdulillah orang diharamno wis ora iso. Ya dadi kita iku keren apa? Keren. Ya dadi tak warai ya. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin. Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene. Nanti taghrubus syamsu. Berarti alim tu annasyamsa nanti taghrub bakal surup. Lah, atakallamu bihadza mergo alim tu hadza. Berarti ta'alluq ke ilmu kalam iku ambek ilmu. Paham ya? Basar ya yu'addil ilma, sama ya yu'addil ilma. Fahadi sifatul arba iku kabeh bali ken muta'allaq sitok ngene iku ilmu. Paham ya? Mulane Allah sering ngendikan wa bima ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami, tapi maknane padha ilmu. Mulane kaya oleh maknani inna wa satuna ta'ala sami'un dat sing pirsa, basirun ya pirsa. Tapi resikone muridmu, wah goblok tenan iki. Gak tau maca kamus iku. Sama kok pirsa, basir kok. Wis ra tau maca kamus. Nah, kowe ra trimo kowe luwih goblok to. Iku menyangkut ta'alluq. Apa? Yesus kok wis nang guru be murid padha-padha. Ya dadi ki kudu ro ya dadi senajan to mantek ku haram, wong kudu ro mantek. Iku mau ben roh sifate Allah taala iku mau ya. Mulane cara Imam Maturidi sifate Allah iku mu'talulas mergo mbuwak sifat maknawiyah. Maksudnya ya otomatis ta kudro sak paket mbek qadir. Dadi ora perlu ana kudro, ora perlu ana qadir, alim ambek ilmu. Kan ngono kan sak paket kan? Napa? Sak paket. Itu kan Imam Asy'ari ku ya aneh Imam Asy'ari. Kudroh dihitung sifat, qadir dihitung sifat, sami dihitung sifat, sama dihitung sifat. Iku ya ana aneh Imam Asy'ari. Tapi ulama terus dinut wong akeh. Menurut iki ora cocok. Wong wujud kidam bako mukhalafatul hawadisi kami kudro iroda sama basor terus aliman qadiron muridan kan yo lucu cara pikiran kan la yo mbah angger alim yo lahu ilmu angger qadir yo lahu ngono kok dibakas mbah cara Asy'ari ketemu Maturidi tapi cara Imam Asy'ari yo mending ngene la yo mbak arani qadir tak arani lahu kudro kok ora oleh kok yo goblok pisan dadi kira-kira tak debat dadi cara dua beliau ketemu ke dadi Zuri bingung cara Imam Maturidi lah ya mbah wong qadir kok butuh lahu kudro agar qadir mbah iku mesti lahu kudro ngono kok mbok omongno piye mbah dari Imam Asy'ari lha wong karuan qadir tak arane lahu kudro kok ora oleh kok ya malah goblok pisan iki milih dia Asy'ari apa Maturidi lah kowe ora roh delalah ya mirip Asy'ari ya mirip Maturidi bener di ya misalnya aku mending ini huwa ghaniyun orang itu kaya terus ana sing mbok tambah
berarti lahu malun kasir. Mesti donyane akeh. Lah ya lho bapak wis tok wong sugih mesti donyane akeh. Jare sisi tok. Lah iya wong sugih arani donyane akeh kok kowe ora setuju. Bocah ora karu-karuan. Kowe milih ndi? Ayo milih ndi? Asari Maturidi. Maturidi Asari. Apa padha wae? Ayo Asari selama ini ki Asari apa Maturidi? Ya ora ero. Pokoke nggo pujian ning musala melok ngono. Repot. Mane pasanan ben kesane kok wong alim no. Oh bener keren apa? Ya dadi wong kudu ngerti. Mulane Imam Ahmad bin Hanbal akhire diakoni. Pas iku pinter mantek. Bar iku yo ngaramno. Lah anak masalah Quran ngendikan Abu Lahab terus mbak arani Quran hadis iku ora ngono. Allah mulai kan pikirannya makmun kan ini peristiwa Abu Lahab itu peristiwa baru. Mesti ngomentarini Allah yang ngenteni hal itu terjadi. Masa Allah komentar zaman azali yang peristiwa itu belum terjadi. Mau sapa makmun kepengin wong darani Quran iku hadis, mergo ngomentari barang kekinian. Padahal lam yazalil ulama qotibatan darani Quran iku qadim. Problemnya qadim tadi Quran ngomentari barang hadis. Akhirnya Imam Ahmad darani berarti nak ngono kana wa wala ilma. Berarti ketika Allah ada tanpa ilmu akan sesuatu yang akan terjadi. Jare makmun yo ora Allah yo pirsa apa yang akan terjadi. Lah iya wis pirsa terus ngendikan. Nah wis pirsa terus ngendikan mereka ya takallamu bihada mergo ya'lamu hada fayatakallamu bihada. Langsung fasakatal makmun wa buital menengcek makmun. Itu debat di depan umum makmun dan pede. Satu-satunya khalifah Abu Abbas yang pede alim dan makmun. Debat minta ditonton orang banyak. Wis keren. Dia gak nyongko, wah itu lugu kan wong tukang riwayat hadis lugu. Mangan semongko ya lho ora wani. Napa haram semongko iku ya ora haram tapi aku ora roh carane Nabi dah. Lam tablughni riwayatun kaifa akalan Nabi al-bitti. Aku iku ora entuk riwayat Nabi carane mangan semongko. Mana carane rokokan. Wah gelem. Cara Imam Ahmad urip moh dekne ning warung ning Diafah aku ora roh carane Nabi mlebu Diafah. Pokoke angger halal lah kok ora roh carane iku gak kersa. Mana carane bolot malah ora tahu. Semongko lak karon halal. Napa niku haram? Yo ora haram, tapi aku ora roh carane Nabi dar semongko. Lan aku mau mangan semongko. Pemene carane nyuwati tangan loro. Ora. Lah wong lugune ngono, malane makmun pede mesti kalah nak debat. Wong lugu mesti goblok. Rata-rata lugu goblok. Alhamdulillah kaya wong-wong saiki sesuai teorine makmun. Angger lugu ya goblok tenan. Wis bener sesuai apa? Teori. Di luar dugaan amal pas debat itu pinter. Kaifa taqulu fil Qur'an huwa qadimun azaliyun. Wa kaifa yaqulul Qur'an fi Abillah bin waqad kana Abdullah bin hadisan. Membicarakan barang hadis berarti hadis. Masyhur Imam Ahmad ngendikan kana wa wala ilma berarti Allah ketika ada tidak punya pengetahuan dengan apa yang akan terjadi. Padahal kue makmun sesuk srengenge terbit roh padahal sekarang urung terbit. Lah iya yen aku rong sesuk mesti terbit. Lah iya berarti kowe iso ngomong srengenge terbit ora usah ngenteni terjadi. Padha Allah ya takallamu fi kufri Abi Jalin ya ora ngenteni kufur Abu Jahal. Meneng makmun. Wong kaget murid Bapak kok lho ngarepno mantek. Wong keramat ya napa? Ngene kira keramat niru sinten? Ahmad bin Hanbal. Wong keramat tenan. Wong kondang tenan. Masyhur akhirnya Imam Syafi'i ya pinter, makmun ya diakali kena. Tapi hebatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku benerno Imam Syafi'i. Niku Imam Syafi'i ku kefekian. Timbang aku darani Quran qadim dipateni. Lah kok mulya temen makmun mateni aku. Nyawaku larang aku ahli fikih. Atok ora mati apa? Terus dene pindah putih Mesir. Mergo dene iman nak darai muhaddar demi pendapatnya mati. Akhirnya pindah Mesir. Pindah Mesir niki hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindah Mesir itu Imam Syafi'i sing dipedhuki Kanjeng Nabi. Dipedhuki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dipedhuki mimpi ya Syafi'i sampai no salam ning Ahmad. Nah Allah iku sok ben gawe nur yutawijuhu bitajin min nurin. Kok Allah ngekeki kuluk mahkota sangka nur. Mergo
Ahmad iku wani nantang balak demi darani Quran apa? Qadim. Jadi koyok ngono ijtihad ulama. Imam Syafi'i sing zahire salah mergo menghindari napa? Masalah. Sing dipeni ketemu Kanjeng Nabi. Mergo ijtihad iki yo penting. Ora oleh ulama ya ta'arradu lil halak apa mentokno awake potensi rusak. PP ulama iku penting. Nah rata-rata ulama mulai dhisik yo koalisi mbek waliul amri ben gak ribet apa? Ben mboten apa? Ribet. Timbang terlalu berpegangan hak terus dibasmi dihabisi kan ya ribet napa? Ribet. Akhirnya Imam Syafi'i kirim utusan ning gone sini. Imam Ahmad. Padahal Mesir, Irak zaman riyen nggih jauh, enggak ada pesawat. Barang diutus pas Imam Ahmad teng dalem salat, masyhur. Pas salat nggih ngaji nggih jubah mbak orang Arab ya, pakai jubah. Utusan Imam Syafi'i datang, kula kan ngetero surat teng jenengan. Sing diutus iku gak ro isine surat. Bareng diwaca nangis Imam Ahmad ya mau disal Ani ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngene-ngene yardo angka wa akhbarani anna wa ta'ala saytawi juga tajan min nurin bi qaulika innal qur'ana qadim. Nangis Imam Ahmad. Lah wong dhisik ku angger seneng ku spontan ngeki hadiah. Iku bedane dhisik wong seneng. Terus duwike klambine iku sing dienggo saat itu dikekno mbek utusane. Iki spek kowe. Sebagai bukti senengku diikrori, ijtihadku diikrori, di ACC oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya balik teng Mesir. Niki Imam Syafi'i cung cah dalem iki, cung jubah iku sing dikeki kowe. Sing dikeki jubah iku kowe ya tetep wekmu. Tapi tulung jubah iku ya ning banyu terus sisa banyu iku kena aku. Nangis murid. Roh adabe Imam Syafi'i. Sajane Imam Syafi'i wong sing mbiayai aku, sing nyangoni aku ne cobae tak aku gak. Ya cung dikeki jubah iku kowe. Wis komae aku gak banyu. Muridnya gelem ae muridnya wis coba dikeki aku tak bae ribet. Imam Syafi'i. Dadi gurune dikeki iso coba. Dadi murid mulai dhisik bolet. Ya mestine ayo mun pek jenengan ono ora ya tetep. Nggih Pak, oke wis setom. Niki banyune Pak. Cobae digo mulai. Semane wong di murid wis kudu siap kecewa no. Wis kunane kuno. Murid ratoto iku wis kunane kuno. Eling-eling ya ora murid ratoto iku wis kunane kuno. Lah ya bener ngono mboten. Bener wong Madura nek toto ora dadi kiai wae. Tahu ini larangan? Ya tahu, Pak. Enggak tahu, Pak. Kenapa enggak tahu? Enggak bisa baca, Pak. Kenapa enggak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi, Pak. Ribet anekdot Madura ribet. Ya dadi eling-eling ya mulane napa nggih kula waca nggih. Misale kadzal kalam tengene sarah nggih. Jajal kalam sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqun bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmuhu ta'ala. Iki seketok nak mbahmu nanut guru-gurune wong alim alama. Dadi sing darani sifat kalam nggih sifatun azaliyatun qaimatun bi dzati ta'ala muta'alliqatun kang ta'alluq bi jami'i ma yata'allaqu bihi ilmuhu. Jadi angger ta'aluke ilmu ya ta'aluke kalam, ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Mergo apa? Ya alamu bihada ya fayatakallamu bihada, wa yatakallamu bihada mergo ya alamu hada. Paham ya? Jadi angger ta'aluke kalam ya ta'aluke ilmu. Lah padha wasam'u sifatun azaliyatun qaimatun bidzati Allah ta'ala ku bi jami'il maujudat al masmu'at wa ghairiha. Ditabi al masmu'at wa ghairiha. Ora kok sama Allah taala khusus ning masmu, nek ora masmu ora iso kafir kowe. Paham ya? Allah mendengar berarti hanya terkait sama yang didengar ya kafir kowe. Kudu meyakini Allah mendengar apa saja, cek masmuat wa ghairiha apa? Masmuat wa ghairiha. Jelas ya? Dong. Ya wis pinter. Ya Asari wa Maturidi. Asari Maturidi. Asari tanggamu. Gayane tok ahli sunnah iku ana loro. Ana sing Asari, ana sing Maturidi. Padha ra paham kok omong. Ayo gumun mbek tukang tutor-tutor. Dalam fikih ngikuti salah satu mazhab 4. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ya ora ro, bedane papat ya ora ro. Tapi ngomong ngono. Dalam tasawuf ngikuti nak ke Abdul Qasim Al-Junaidi Imam Ghazali ya ora tau ngaji, kita Abdul Qasim ora tau ngaji. Kowe nak dadi tutor-tutor NU, kowe enak-enak ngomong.
Kene sing alim sing bingung iku roh ta ora itu. Seribet. Tapi wis ben kok. Wis pantese ya ngono, tutor ae pantese nek wong alim ya pantese kaya kula wis ngaji. Lah saiki masalahe terus ketika Allah mesti pirsa, berarti Allah pasti idrok, pasti punya penemuan tentang sesuatu. Tapi masalah sifat idrok itu tidak ada dalam Quran dan hadis. Idrok maknanya menemukan. Tapi kowe ra nyifati Allah idrok, masa Allah tidak bisa menemukan? Kan ra mungkin. Allah pasti bisa idrok. Tapi kalau kamu tambahkan sebagai sifatnya, problemnya tidak ada tak itu, nas itu di Quran dan hadis. Mulane fahallahu idrokun aula. Fahallahu mongko ana ta iku di Allah idrokun sifat idrok aula utawa ora. Khulfun te ana khilafe ulama. Mesti khilaf itu dalam arti perlu enggak Allah ditambahi sifat idrok menemukan sesuatu sesuai sesuatu itu. Perlu enggak? Ya tentu perlu, pasti Allah itu banyak sifat idrok. Problemnya sifat itu tidak ada dalam nas riwayat. Mulane ulama darani ora perlu, gamane ora perlu mbok arani di sifat idrok, mergo wis cukup sifat ilmu. Apa cukup sifat ilmu. Wa inda qauminan menurut kaum sohasa fi dalam iki apa al waqfu mauquf. Daripada debat sadok mauquf. Mulane kan ora iso yo ana sanate, yang ribet ya mauquf. Wa inda qaumin sohafi hil waqfu. Karena tadi tak ulang lagi ya, idrok maknanya menemukan sesuatu. Ya tentu Allah akan menemukan sesuatu sesuai konteks sesuatu itu. Tapi problemnya misalnya kayak ujuk-ujuk nambah asmaul husna, al-mudrik, kang duweni sifat idrok, kan problem, sanatnya mana? Tapi kan terus percaya, Allah tidak punya sifat idrok, kafir gue, Allah kok tidak bisa menemukan sesuatu. Paham ya? Jadi min haitsu inna dzalika waqi'un ya Allah di sifat idrok. Tapi min haitsu anna dzalika ghairu marwiyah tidak diriwayatkan ghairu marwiyah tidak perlu ditambahkan sifat idrok. Itu jenenge apa fahallahu idrokun aula khulfun. Paham ya? Terus wa inda qaumin sahha fihil waqfu ya sudah mauquf ae, maksudnya mauquf iku mbok arani ana idrok ya benar karena Allah hakikate idrok. Mbok arani ora perlu ya bener karena tidak ada riwayatnya apa? Tidak ada riwayatnya. Muk sing ana riwayat iku Allah iku ilmu. Pun paham wa khayin alim.